L'espetiori, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi dins Suriname. Wewenang tradisional tining kwintis nyuwun marang Bapak Presiden Samtoki kanggo bantu karo produksi tetanen lan panyu omben ono daerah Witagrong lan Kaimangstong. Kanggo ngleksanani iku kudu gunakake latihan sumber daya finansial lan mesin-mesin sing bakal dikanggo ake. Miturut Menteri Amar Ramadhin songko Kementerian Volksgezondheid, munda panyebar tining kasus COVID, ora usah kuatir kanggo prihatin amarga varian Omikron iku nulari banget, nanging ora bakal loro nemen. Bapak Menteri anggone matur ono dina Jemua tanggal 13 Mei ono ing The National Assembly, akeh banget sing podo ketularan, nanging kahanane dijogo. Kanggo nyukupi kewajiban amarga perjanjian internasional Rechten van het Kind, iku wikati banget amarga Suriname kudu duweni Kinder Ombuds Instituut, iku anggone Bapak Presiden Santoki matur. Nalikane ono latihan ono dina Jemua tanggal 13 Mei sing wis kepungkur, organisasi-organisasi sing duweni tanggung jawab karo network Cha Enom-Enom dimenehi wektu kanggo peraturan sing dibutuhake. L'espetiori, dis na granlanti coranti, pristeri fu komunikasi dins Suriname.